lali mulane wong nek duwe-duwe niku ora kok coroke ilang mboten utawa bilih ilang mboten nggih soalé wong nek di duit sing dipangan wis barang sing enak sing nyebabno nggih metune blodok luwih oke metune curah luwih oke curah ngerti gak apa curah kok apa kuota orang telinga biasanya nyeneng nang jabatan ini wasik jadi krono pakanan itu sesuatu sing nimbulno gampangnya metune curek mulane nalika perlu keterangan gak digawe gak dipayu dialahno mulai kanggenya niki tenggene masyarakat awak dhewe nggih lingkungan awak dhewe wong pira sing janjane wis layak entono zakat mal ning kenyataane mereka tuli mereka utama mata gak diperhatikan ini penting ya gaya mulai zakat fitrah enteng orang karo-karuan mungkin sih diperintah bojo pokoknya sampai zakat fitrah cuma sih perintah bojo sampai nah perintah sama dulu tolong ini zakat fitrah ini sampai ora tau awake dhewe malah kapan zakat fitrah repot. Saya nuhas dawe itu ora bali dawe ngarep nanging kang awal iku kanggo kabeh wong-wong musik. Dawe kang kabeh iki khusus kanggo wong Yahudi. Dalile iku dawe istau binayati sama nang kolila. Kan dikesake kan dawe istau yaiku wong Yahudi. Lah najana wong iki keterangan kanggo wong Yahudi bukan berarti kula jenengan tidak duwe rasa kanggo rasake apa kang dadi keterangan kalau soal Quran itu tumurun numrape kanjeng Nabi. Lah kanjeng Nabi awak dhewe iki nggih umate kanjeng Nabi sing pedoman uripe kanggo Quran mulai segala sesuatu tolok ukure nalika awak dhewe urip during no pengiran kan jarine kinen ibadah nyembah niku pedulane Quran. Ibnu Abbas ayat iki nyaramake mateni wong ahli kiblat tegese wong kang ahli salat. Ayat iki nyaramke mateni turape wong sing ahli kiblat ahli madhep tegene kersane Gusti Allah ahli salat. Abdullah bin Mas'ud dawuh sira kabeh iku diperintahi salat lan zakat. Sapa-sapa wong kang ora nekani zakat ora ana gunane. Niku nek miturut Ibnu Mas'ud. Tapi nek miturut Ibnu Abbas, nek miturut Ibnu Abbas ayat iki iku ngaramno tumrape wong sing mateni tumrape wong sing gelem salat. Tapi nek miturut Ibnu Abdullah bin Mas'ud kejaba salat kudu zakat. Nek salat kok ora zakat ketok dulu ya. Nah sapa wong ora zakat salate ora ana gunane iku nek miturut Ibnu Mas'ud. Imam Ibnu Zaid Allah Ta'ala itu merduake sholat dan zakat lan orang itu bedake antara sholat dan zakat lan Allah orang kesulitan sholat yang orang dibarengi kalau ngamal zakat mulanya masih sampai nopo nah istilah bangun buat licik puana ngilang sholatnya seragam dari seragam zakat atau zakat serapa orang ana ing siji hadis Kanjeng Rasul sapa kang bedakan antara perkara Allah bakal misalkan antara wong iku lan antara
iku siji wong kang cap aku taat marang Allah nanging ora taat marang putusane Allah. Sedeng dawuh Gusti Allah ati Allah wa ati Rasul. Sira kabeh kudu taat marang Allah kudu taat marang putusane Gusti Allah. Maksudnya Gusti Allah iku ora misahke antane wong iku karo antare rahmate Yesus ana ing dina kiamat siji. Wong ku nek kok taat marang Gusti Allah kudu taat marang putusane Gusti Allah. Sehingga nalika wong ku akhire takabur ibadah kawula marang Gusti Allah kok gugu karepe dhewe. Nggih, ora miturut syariate Kanjeng Nabi. Sehingga nek salat umpamane nggih. Salate mandeng bojoke ngono. Tengah seguro ono kisi samudra utawa nek tengahe ora Kanjeng Nabi kan mboten ngoten. Kanjeng Nabi niku nek salat nggih wayah magrib yo magrib, isa bisa. Ora kok dadak kudu nek tengahe ora. Nggih. Ana ngoten. Nggih. Lah ngoten niku ketok nek ora taat marang Kanjeng Nabi padahal kategori kudu ati Allah uga wa ati Rasul. Amin. Sing nomor wong kang ngucap aku gelem salat nang aku mau zakat. Wis mental barane sabjul. Jadi salate taman ku nek sunat nggih. Ning nek ana undang-undang zakat kula miskin Gusti. Nggih, miskin. Wah, kula pun dikriyen bak gadah saiki pun boten gadah. Lah ora duwe saiki ora duwe ora biyen jaman duwe ora gelem zakat. Akhire nglalen amanah. Nek nglalen amanah wis kono megah. Lah nah sampai zaman nanti duit santas. Tahu kan oleh duit santas ya, istilahnya duit santas. Oh duit santas itu zaman semono, kalau 300 juta itu deh zaman semono. Ini emas yang kira-kira isi 45 nah. Walah ya 45.000, 45 juta sampai pun zakat pin telung itu nih, telung sejuta nih, selawe pin 300 wajib mana bos kita TV mana boros sosial berapa tambahin jajaran tak jalut masih gue kan ya yes maklum berarti lu HP orang begitu deh lu mau itu bahasa Jawa ini sekedar contoh hak ini yuk kita sami kita kabeh kita kabeh kocak muni musolahku 200 zakat itu ono kali zakat fitrah ono zakat kali zakat mal saya nomor wong kang bedakan tane syukur marang Allah lan syukur marang wong tuwa lurune sedeng Allah taala dawuh asyukuri wali walidayk tegese kudu syukur marang ingsun Gusti Allah lan marang wong tuwa lurune. Matur nuwun Gusti, kula mung ditake dadi menungso sing iman sing Islam saiki kula duwe jatah swarga. Mata aja nganti awak dhewe wong sing resuna besok ning gone akhirat sehingga aku ni depo mungkin iki ben aku dadi lawu dadi lemah malah ora nanggung jawab aku disiksa neto rokok padahal dadi menungso sing duwe jiwa raga akhire iso ngabekti ngawula marang Gusti ning donya jatah swarga iku ono ini ora gelem lakon nek pun ngerti kudu uga maring wong tuwa loro matur nuwun Gusti nek sampeyan dadi anak
hitung-hitungan kalau wong tuanya sampean. Loh, nah jane butuh hitung-hitungan ngoten iki abang-abang lambi. Nggih. Mulane iki nek piro Pak? Kan ada. Mas sampeyan ngerti nek iku kok nah bae moto aku ya ora gelem. Ora gelem. Nek bentuk matur nuwun aja Pak. Ya ya. Nggih. Sampai roto-roto pulau jenengan wis jak hitung-hitungan wong tua iki paling dia luwe-luwe bab warisan kalah jan soalnya nopo sing wis dibagekno wis kadung entek mulane sing ijek kudu ki betul enggak pengalaman mulai ngerti jadi nalika wong wae kondo syukur tenan kersane Gusti Allah nek orang matur nuwun karo wong tuwa lorone apa guna iki ita niki keterangan iki kabeh saking tafsir Qurtubi riwayat saya Abu Hurairah padane dawuh nalika Kanjeng Nabi kapundhut lan Abu Bakar diangkat dening muslimin dari khalifah lan wong Arab padha murtad Umar bin Khattab matur marang Abu Bakar kok sampeyan merangi wong Arab sedherek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh ingsun iki diperintah supaya merangi manusa itu padha ngucap la ilaha illallah monggo sapa wong kang ngucap la ilaha illallah wong iku ngerso awake lan artane saking iku kejaba sebab abot bunyi perkara kisah itu terserah marang Allah azza wa jalla Abu Bakar jawab demi Allah ingsun mesti merangi wong kang bedakan antara salat lan zakat karena zakat itu hake bondo demi Allah umpamane wong arep nek ingsun saking cembe siji kang mesti kudu disakatake marang Rasulullah ingsun mesti merangi wong iku krana ora gelem zakat cembe siji iku paham sing tidak kesini tidak berarti jadi piye dah itu ini tuh gue jangan jadi khalifah nek sampe tak contoh sampe gak mau kamu ibu sampe jangan jadi khalifah toh Kanjeng Nabi itu dia jauh dawuh Kanjeng Nabi ingsun diperintahake supaya merangi manusia iku padha ngucap la ilaha illallah wong padha ngucap la ilaha illallah piye wae ana ta piye wae wong padha ngucap la ilaha illallah lah bedane piye kasih Abu Bakar kok ditakoni wis pokoke wong ora gelem salat ora gelem zakat tetap perangi ada muni ngucap la ilaha illallah soalnya rakyat tempe siji nek kudu wajib hak ditokno kudu ditokno nek ora tak perang iku dari Sayyidina Abu Bakar iki ayat kelas mbok beda mbok beda iki ayat beda iki وَإِنَّ كَسُوا أَيْمَانَهُمْ مِنْ بَعْدِ عَهْدِهِمْ وَطَعَنُوا فِي دِينِكُمْ وَطَعَنُوا فِي دِينِكُمْ فَقَاتِلُوا أَئِمَّةَ الْكُفْرِ إِنَّهُمْ لَا أَيْمَانَ لَهُمْ لَعَلَّهُمْ يَنْتَهُونَ وَقَالَ سُورَةُ الْفَاتِحَةِ Aku tenang salam